opo iki? Duh, nyapon neh iki montore. Duh, mosok bocor. Piyu. Ki ado omah sisan. HP ku ndi? Sopo to kae? Kok tau roh. Tapi nyapa ning kono duwe wae. Jajal paranan iki. Nyapa to Mbak montore? Loh, kok awakmu neh to, Mas, dadak cetukan neh. Lah, lembah sing kapan kae to iki? Iya, Mas. Weh, kok sik mecuce to, Mbak? Sing dhek iki sepurone to. Lah wingi lho, Mas, sampean lho kuasar karo aku. Aku dhek iki kaget lho, Mbak. Refleks cah lanang iki biasa ngono kuwi. Tenan to, sing dhek iki sepurone ya. Heleh. Sing dhek iki ben dhek iki to, Mbak harus dawak-dawakne. Niatku rene iki arep nulungi sampean iki lho. Kok ning kene montore macet iki gini yo. Kene iki lho adoh omah. Bulaan ombo kene. Wis to, Mbak, saiki rasa merengut-merengut. Saiki gini yo montormu iki. Ora usah, Mas, aku iso dhewe kok. Beh, aja ngeyel ngono to. Kene iki lho nggone bulaan ombo. Adoh omah lho kene iki. Moser kok tuntun. Kene iki adoh omah. Rono ya adoh, rono ya adoh. Piye ya? Maraike nek aku wegah. Aduh bengkel. Aduh omah sisan. Lah mosok arep tak tuntun. Ya wis lekno, Mas. Lah ya ngono lho. Sing dhek sepurane tenan lho ya. Iya, ora apa-apa. Iki motormu gini ya iki. Ketoke gembos lho, Mas. Sampeyan cek. Gembos iki nek ora bocor. Waduh, kayak piye, Mas? Oh, model tongol ya. Sangkong silian, dadak gembos sisan ruwet. Kayak tongol to kae. Sik Mbak ya, tenang sik ya. Oh, nggih. Hup, mana tongol? Nyandi nggak? Bosnya lagi panen ngak, aku nusi gabah. Gua nih kompo yang gopo iki. Aku nek nyilih dadak gembos, ya tak silihne kompo. Beh, tak sini nggak? Ya aja no, aku lek susu. Ndang to, aku nulung bocah kalau masakne. Cewek to ngak? Iya. Nyapa? Melu nek ngono. Beh, nyapa tak melu bareng aku nyilih kompomu lho. Ya melu no aku, pengen roh ae. Beh, saya gendang no. Suwen. Oke. Wis gene kompone. Iya, lagi kaya mbake kapan kae. Yep. Sampeyan kaya mbake kapan kae sing ngantemin cakruke to, Mbak? Iya, Mas. Terus sampeyan kok tekan kene? Terah jenengku tongol, Mbak. Dadi ning ndi-ndi ya enek. Iya, celuk tongol ping 3 metu cah kuwi. Oh, lambemu ngak. Wis nyoh matur suwun, ndang liya ono. Sik to ngak, aku pengen jago karo mbake. Arep jaga ngopo? Mbak ora Jawa bapan wedhus. Padimu ngak modus sik. Gendang ngali ono golek bosmu engko. Oke.
Ada tuh Mbak kuwi garangan lho. Oh, cuangkemu ngol-ngol. Wis saiki kena Mbak. Ger gembos iki ora bocor. Oh iya, suwun lho Mas. Lenge tujuan nyandi, Mbak. Ya sir kemangke argene koncoku, tapi kok ya wis awan gak sida kar mulai. Ya wis ya Mas, aku tak nyuwun pamit. Sito. Loh, ngapa neh? Aku jalan nomor mana, Mbak? Tinggi apa lho Mas, kok njaluk nomor ke? Sampean rak kerep lat kene to. Hmm. Mulane engko nek apa-apa sampean gak telepon aku, engko tak miss call nomormu. Oleh, Mbak ya? Piye ya? Mosok sing seperkara DI ini. Sepura tenan DI ini kae, ya. Niatku iki lho apik. Ya wis ya Mas, ngono wae ya. Iki jenenge sapa iki? Jeneng ngono Nina. Ya wis ya ngono wae.